iki ning pamundhut iki. Napa Pak Ustad? Nggih niki. Nyuwun supados Mas Pengging nembang. Nggih. Jumeneng Pak. Atase Pengging ya ndek penggemar nggih, atase Pengging. Ndek penggemar kabeh iki. Liyane apa ora eneng? Terus ki eneng meneh, eneng Pak Tri Yuli nyuwun lagu Sabar. Nggih. Wah. Pengrawit penyan kok resik-resik kok Pengging kok ketok peteng dedet dhewe ngapa ya Mas? Disepoti mboten iki Mas Pengging, Sepoti, Pak? ya sepoti Mas Tato. Sepoti Mas Tato. La ilah. Sepoti sing gayeng Mas Sing Pengging. gayeng Mas aja ngisengke Pak Ustad lho Mas. Tak semangati kamu bisa Mas Tato, kamu bisa. Kamu bisa Mas Tato. Mah luput. Yuk kita goyang lagi bareng-bareng paling tidak musik. Kita tampilkan artisnya Pengging Agung Muda. Tidak musik. Apa Mas lagu apa Mas? Sepote manuk dadali kok le teko manuk goak iki piye to? Nyanyi apa ya? Duet apa lagune? Katresnan sejati mawon. Oh iya. Katresnan Sekarang sejati. ya Pri. Ya karo Mbak Ora kowe. Mbak Anu, Mbak Lamsi apa Mbak Nining. Ya. Ya kok geguritan. Aku ya. Kalau Yo, Mbak Nining iki apa, anu Mbak? lagu Katresnan Sejati to. Bar kuwi Mas Pengging kon joget. Nggih no. Oh iya. Masuk kalih joget, Pak. Ya oke, siap. Ya. Bareng apa, Lek? Ya aku nyupot kowe saka ngisor to, Nak. Jedak salam. Salam. Anu salam kok curhat. Pengestunipun Mbah Imin bojo kula pun ngandhek 3 bulan. Ya metu. Ngur 3 bulan dititipkan rohnya le. Dadi paribasan wis ditentukan. Ngono ki paribasan kowe ra entuk nakal, ra entuk nika-nika ya le. Ndak numusi ning nggon bayimu besok. Ora ngene lho Min, kok welingmu kok ndrindil wis cedak to Min. Anu cedak kamukten, Mbak. Amin. Iya, iya. Enggak. Pamundhut meneh iki. Menapa Pak Ustaz? Kula saking Mas Bumbu Kurung Ceper. Bumbu. Pak Ustaz kula nyuwun lagu Nimas kesayangan. Sing nyanyi Mas Pengging Bontot. Matur nuwun, mugi-mugi Pak Ustaz tambah sehat, laris manis, ingkang sami rawuh sukses doyo. Kesayangan menika anggitanipun Ki Bagong Darmono. Iya. Nyuwun, Mbak iki nyuwun apa iki nomornya tidak terdeteksi sapa iki. Nomornya sapa iki? Nyuwun lagu ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayam-ayam. Ayang-ayang. Ayang-ayang, Pak. Ayang-ayang. Kok dari sekian peminta lagu kok enggak mboten sing nyuwun swanten kula napa suaraku bosok tenan ya kok. Kok sing disuwun kok suarane apa piyayi-piyayi iki lho. Ya nek kowe nyadar ya Kok ora ono merekomendasikan suaraku. Wis kene Pamundhut iki. Assalamualaikum Pak Ustaz. Niki Napa penggemar meleh? wayang dakwah. Kisuki meniki. Nyuwun lagu titipan anak putu. Oh iya, wis. Won napa ajeng muni napa Mbak Mimin monggo. Enek pamundhutan sing nyanyi kowe, Lek. Heeh. Lagune Sekujur Bangkai. Sebujur banget. Oh, alah. Pak Bontot nggih menika. Nggih. Iya Mas iya Mas Pantet. Aduh, Mas Bumbu Kurung ngantek direwangi miskol gen diwaca. Ya, ya diaturke. Iya Mas Ya Pantet. Mas Bontot. Seperti Mas. Ayang-ayang. Ya sepoti Mas. Mas Pantet agak brai-brai deh ya. Jan. Oh anggerono sing dia nom, nom. Rasida wis tekan. Wah, yang Pamundhut. Assalamualaikum Pak Ustaz. Nyuwun lagu tambal ban. Alah Gusti Allah. Iya, Kok iya, isih iya. usum Wis, ora. aturno kabeh. Yo. Lagune kesayangan Ayang-ayang. Mas Bontot. Kesayangan. Nggih, leres. Nggih. Ya, terus. Nyuwun lagu Ya Ben. Nimas kesayangan. Kakak.
kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani di DM dhewe kok ora balesi apa sliramu wis lali nanti suci ngendi kamu wingi aku ora ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ora kantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas sing tak tresnani DM kok ora balesi apa sliramu wis lali yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan masih bersama Dangdut tahun 90 Nimas kesayangan Sopo sade hati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani di DM dhewe kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku ora ngemis ning atiku mirip curiga rasane apa wis ora gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jaganan tresnaku kaya dene aku kandhaka tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Wah, gaya. Wah, musik elok. Musik elok sangat. Elok tenan. Harapan anyar. Iya.
Jenenge ya tirakatan. Lah nggih ta. Riyadoh muga-muga jabang bayi dadi bocah soleh, ngalim, Amin. kederajatan, kebangkatan, karjegen, kamulyan dunya akhiratipun. Amin Pak Ustaz. Amin Allahumma. Amin. Ya sewu, wong niki awake dhewe klumpuk tem mriki iki 100 tahun kas. 100 tahun kas mung dadi sejarah. Mula hiburan, wayangan iki garek sing nyekel sapa. Nek dienggo nyekel nggo pengajian ya iso, dienggo budaya seneng-seneng tok ya iso, dienggo didol ya iso. Ngaten nggih. Lah niki mulai ya sewu. Kuwi mau titipane anak putu kuwi mau diselani kuwi sik. Nggih, gamelan sih. Heh. Untung ajeng bawa, Pak. Ya, Mas Untung ajeng bawa. Oh ya, yo Mas Untung. Wah ya. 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 Hamung. Yo Mas Untung. Wis iki sik. Saking Mas Revan Maulana Gumuk Rejo Sidorejo Ndeles Kemalang Klaten, Pak. Kula muridipun Pak Kojel. Wah. Nggih. Pak Guru. Kula nyuwun lagu Caping Gunung kalih Sinom Parijata wau nggih, Pak. Kula muridé Pak Kojel, Pak. Meneh WA meneh. Kula muridé Pak Kojel, Pak. Iya, iya. Iya. Dibulan baleni nggih. Niki lagu kula aturaken kagem Mbak Khoir, Budeani, Mbak Anifah, Mas Anto, Mbak Witri saha Dik Brilian. Wabil khusus Mas Alfian ingkang kagungan kersa. Mugi sukses dunia akhirat. Amin. Ya. Yo. Ku mau diaturke sik. Ya. Bawane Mas Untung. Ya. Kita hamung acas peling. Wah, Ya, dasare ngantek anyar kok suarane ya ora owah ya. Gandang. andane. Niki Pak Ustad, Nggih. niki badhe tampi putu panjenengan. Nggih. Masuk garwane Mas Untung sampun bobot Oh, nggih. menika. Garwane Mas Alfian nggih, Pak. Oh. Nggih. Ya, Garwane Mas alhamdulillah. Boim, garwane Mas Salam. Bojone meteng 6 sasi jek kon bakul duren ki lek. Nek iki penganiayaan kok ngono. Iya. Mas Tat. Waduh, ya. Bojone Alman, bojone Mas Tato lho. Oh, iya. Wah bareng. Ya. Alhamdulillah. Wayang dakwah kabeh aku suka, aku iso sowan. Ya. Ya. Dua kalimpot marang turun niro. Oper Mas Boim. Saking Mbak Sri Maryani, kula sih monitor. Wah, kula niku terbayang-bayang kalih Mas Bontot. Sapa meneh tesih setia nonton Mas Bontot niki Pak Haji. Oh iya, oke, siap. Ya, ya. Kang nyambung sejarah. Gek nek suarane Pak Guru SMK iki kaya ngapa ya, Le? Monggo Bapak Kucil. Monggo Pak Kojel. Gek dalang guru lho. Kayak wonge gur piyaine meneng. Ora Monggo, ora Bapak. nengen. Pak. Ya, ya. Lurus. Ya. Monggo. Kewajiban kang satu Ya. upakara timene becik. Ya. Oper Mas Tato. Over Mas Tato, ya.
Ya kaya ngapa suarane? Ya. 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 Mamarti kau taman oper Mas Bidet. Ya. Oper sapa iki? Ya Mas Anggit. Mamre bisa Monggo Mas Boim. Nah, wis kancane wis rata. Ya. temah gunjing Rumaksa titipan ira anak putu Kayak Sergi Pak Denggandul. Binudi mrih lestari ayo padha nindakno budaya iki ya gen awet nganggo agama. Budaya dengan agama akan lurus, agama dengan budaya akan halus. Saling kerja. Jadi budaya iki dinikmati. Ya, diambil hikmahnya. Kajenge napa? Wilujeng donya akhirate. Amin Allahumma. Amin. Sik iki diselani sik apa sholawat Jibril sik. Iki jam 12 kan nggo nyuwun karo Gusti Allah sik. Ya sholawat Jibril sik.
Ndonga, nggo ndonga, kabeh do nyuwun karo Gusti Allah. Wabil khusus kagem keluarganipun Mas Alfian Dwi Cahyo kalih Mbak Anissa Tri Astuti. Yo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Anta samsun, anta badrun, anta nur, faghanuri. Anta samsun, anta badrun, anta nur, faghanuri. Anta iksirun faghari, anta misbahus sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu ma yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam asmangin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi fili wa li walidayya ma rabbana saghir. Allahumma jal auladana bi alil khair. Ahli badah ahli sunnah wal jamaah. Ahli Quran wal hati wasari'ah sodaqah sholawat bidini wa dunya wal akhirah. Wabil khusus ananda arsaka ya syari Allah soleh alim kederajatan kebangkatan karjikan kamu yang dunia akhiratipun ya Allah. Barokallahu laka baraka alaika jama'a bainakum fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina ma'watin. Alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Yulaika. Alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah. Alif bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah Kubra. Wabil khusus keluarganipun Bobo Alfian Dwi Cahyo sekalian Ibu Anissa Tri Astuti ya Allah. Sakinah mawaddah warahmah. Selamat dunia, selamat akhirat. Robbi ja'alni muqimah sholati wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli anu diselani sholawat badar sih. Yo kur Mbak Menu. Nggo sholawat badar sih. Salam
Ya keten iki ya selawatan ya apik. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Jenenge tirakatan kok. Jenenge ndadek-ndadekke iki ya abot. Ya sewu, siji sabar, loro betah melek, telu nrimo ya abot. Sabar golek wong sabar ya angel gitu. Betah melek. Ya ini do kriyip-kriyip. Soale napa? Niki upama malam Minggu no ya rada anu. Sing mirsani ya jek rada bertahan. Iki sesuk kena dombut gawe no. Lak ngoten ta niku. Ha niki. Mula nyuwun sewu wong kurang sedidik. Ditutuke meneh sik. Sing lagu nganggo apa jenenge? Nganggo Jawa Timuran kuwi lho, apa jenenge? Gerajakan. Gerajakan. Ning Jawa Timur sik yo gerajakan yo. Ayo Bu Mimin. Oh iya no. Kowe pilih gerajakan apa gelang alit? Gerajakan apa gelang alit? Gerajakan aja. Nganggo sambuyuan kuwi lho. Nyambut gawe apa elek Yanis ngantuki. Heeh. Jenenge umur 50 iki bahane gur ngantuk karo ngemil kok. Ayo gerajakan Surabaya. Mbak menuke ngantek anu karo kecantikanku kagum lho. Walah lah. Wis to engko Mas Boim tak kei wektu longgar engko. Nggih no. Wah bar niki Mas Boim ajeng kiprah kok. Oh nggih. Nggih, Pun mboten seronto. engko sing kedua anu penutupe engko dalang tenanan. Nah niki iki dalang dakwah. Aku kapan ngoten terus anu kok. Mangga. Ya, dados. Gerajakan Banyuwangi
Jan guyeng tenan iki. Iki ning pamundhut kuwi mau apa? Sik. Oh, ngemutaken Pak Yai bulan Desember. Mangke nyuwun ringgitan wonten Pondok Santren Boyolali. Oh, siap. Nggih, mengke tanggale kula aturke dateng para pengrawit sedaya. Kula katet ya Pak Ustad. Ora iki ketok. Oh mboten ya. Kok sik Mas, Ya Boim sabar. dijak. Sabar Mas Boim. Ya dijak. Dijak. Oh nggih, matur nuwun Mas tanggalipun. Boim selak mboten sabar, Oh, Pak. santai wae. Santai. Santai wae. Dicaosi kesempatan Mas Ora, Boim. ora. Kok sik. Engko daripada aku duwe utang, engko daripada ning Solo Baru tutup 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 nyolang dumi siji-siji sik lah. Oh. Heeh, iki nggo mangan ulang tahun. Ujupe iki ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Siji-siji. Akaleleng. Kurang piro, Lam? Tulungna siji le kurang piro? Doa kita. Kurang piro, Lam? Ambiar. Ambiar. 18. Oh, kurang piro, Lam? Anu, diselani lagune pitik-pitikan. Pitik-pitikan. 11, 12, 13, 14, 15. Kalih dosa, Pak. Karo Mimin Apri wis urung kuwi. Dereng. Kan kalih dosa. Kok sik nyai iki. Tigang dosa, Pak. Ora daripada aku tanggungan. Syukurane bas mentah. Lah wetenge do wareg ngono do etuk ingon. Kan mboten kirang-kirang teng Anu, daleme. ning Jawa Barat sik bajing luncat. Gusta. Ya bajing luncat. Diderke kaya mau neh. Pokoke dimaksimalkan. Iya Mas Boim kosik sak lagungkas, senengane lho. Ya. Engko anu terus Mas Boim. Engko sing terakhir iki kan garek garek nglairke bayi to. Koprolan terus lho Mas. Aku nonton. Alhamdulillah sembah nuwun Pak Ustaz berkah barokah. Amin. Heeh. Didumi siji-siji. Ya. Heeh, bar kuwi sesuk piknik. Ora siji kowe to Lam, pas to kandhane. Ora, bar kuwi sesuk piknik ning akhirat. Ampun. Jing ben mawon. Ya, bajing lucat. Pendaftar pertama Mas Pengging le piknik. Iya. Yo, bajing lucat. Tetos. Sarone. Pas, ora usah dibanter-banterke, wis banter. Santai wae wektune jek suwe. Iya. Heeh. Yuk, tetos.
siji ngas. Mbak Menu. Mbak Menu. Samboyoan. Samboyoan, siji ngas. Yo. Mbak Mimin joget, Mbak Mimin. Mbak Mimin. Tresnan Mbak. Yo samboyoan. Nderek. Mana lho Mbak Mimin lho. Lagunya sing gumyak. Gumyak. Sing jeder. Ninggal kata. Ayo. Ayo. Iki wah iki pengrawit baku kok. Kaya ngopo? Baku iki. Yo. Mbak Imin kaya apa joget. Cem niku totalitas kalian Oke. menunggu Oke. Butuh kacamata, Pak, kacamata. Ora umume. Kok tapi kon kacamata. Mas Tato. Yo. Ngangge kacamata. Samboyoan. Ngangge kacamata kari melet, Pak. Ya. Ayo Pak Apik. Mas Wahyudi.
Bareng aniaya jiwa ragaku. Nyuwun serampak. Lah iya. Nggih. Nesu to. Mbok Im niku lho, Pak. Iya. Nggih, wektune garek setengah jam Lah, kanggo Mas nutuke Boim. lakon. Nggih. Dalang tenanan niki. Ayo Dole sowan Rama Dole. Bareng-bareng. Ayo oper Mas Kojel balung, Mas Botot jedor. Ayo.